Thank you.
jare. Sino? Abang kami. Dewa. Ah, tur apa suara sawer kok. Coba senyawer. Di. Senyawer mandi. Pak. Ngapo yang pawon ndan? Iki ganange loro lho. Kan duwe iki. Kualik blok goblok kowe iki lho. Lawas lawas. Piye? Cela. Tak ngendi? Piye? Iki acarane opo to? Kalau wacan. Krungu oh, kita ora. Wah, iki lho Garuda. Daraku nek anu nyunatne Pak Kobar iki, Mas. Iki mau acarane nyunatne Pak Kobar yang kedua kalinya. Iya toh, nanti Pak Kobar. Ora iki acarane iki, Mas. Apa? Ulang tahun nggih, Mas. Ulang tahun nggih, Bu. Bu Sugiyatmi. Nggih toh, nggih toh, Bu. Bu Sugiyatmi. Dudu sing ngomong iki. Sing ulang tahun iki ditekon delik kabeh iki, Mas. Ora sing ngomong iki toh. Kadhane aku yo bingung. Orang sing jauh makin di toh, jale Tero ngono lho, peh coba makan sapi. Oh ya dek berjilbab biru. Ndi ya tuan lho. Sini dong bilang I love you. Iya. Rasa tak? Tue. Iya. Cetek setuwe ibu. Iya lho sapi. Cetek ibumu. Ibumu lho sapi. Wong kriwil lho. Jadi, jalan, iki opo ya. Ayo. Kayak aku iki. Bawa sholat. Mik, no. Mik. Iki ya. Iki ke enek sing wong ngrobotne yo. Iki kan enek YouTuber. Yo Mas. Enek YouTuber. Sopo iki? Mas Gocan TV. Sing seneng nonton reok Pak Bu, monggo ditingali teng YouTube Mas Gocan TV. Kira-kira promot e, Bu. Kodho promot. Sawerane. Ku amplope gak di dipikir Mas Gocan. Tepuk tangan. Nah, si Sumanto Bu, tepuk tangan nih, yuk. Nah, ini ngobok kan? Nih,
Kene, kene, kene. Tumpang mau kayak pernah. Sana minta. Kuwi piye lho ikaremu iki? Ya menika sing betani ketek elek-elekan. Apa Mas apa? Menika sing betani ketek elek-elek. Ketek. Rupa mulai ketek. Eh, lha kayo adike dijakno. Heeh. Aja rusuh nek dadi anu. Kita dijak. Ayo tenang tenang. Cokot. Lagi bisa nih pak, semua bang abe, lu jalur tepuk tangan. Eh, gue ngomong gue karmu ngono gue, gue ngurung wayai kok. Oh iya, mau ngurung di anu ingon iya. Sing akeh aku jalur. Ayo terang terang. Mah belas jurah ngawet doa nih mah wah kaya loh jang masa bu
Gula nyimpen duit deh. Ya Allah, manis seca. Jan, maju bu. Wah, eran. Nebuk se. Anu, bu. Nah, bukan lagi kayak bebasan. Loh. Piye? Gandeng to. Kulo mriki ta, Bu. Kulo nyuwun usaha. Ya tetu tak iki ngamus. Nggak perlu mas rusui wae wong arep ngaler Jepang. Apa? Oh, Pak. Oh, Pak Sek. Oh, Pak Sek. Ora nyawer ra bob. Oh, iya, siap. Ayo, jaluk eh. Piye? Piye, Bu? Gandeng to kula pun mengkis-mengkis, Bu. Disabar, Pak. Iya lah, ya tak si jiluk ni 10,000, tinggal, ni, tak, aku mutong bumbu leh ayam leh ya, suwe, ya, Koe apa? Eh.